Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Akar golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabung ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan ditampa transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Wis lunas ta? Wis ta? Wis do dong guyu. Oh, sing 44 durung ya, Pak? Apa? Sing 44 durung. 44 opo arep digum nang kene saru ya nang beneng rekeningku wae nek Ya aku kanca-kanca. mengelingke. Kanca-kanca butuh tak anu. Kok nek kira-kira tak nggo tuku apa-apa tak duduhke. Lho hasile kanca-kanca. Senek kanca-kanca takon sing kawan dosa sekawan, Pak. Wis tak tukokke lemari ukir. Ayo, ayo do nyimpen sandangan ning lemariku. Ayo, ndopo sing sok nggo latihan kae, kerek rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi manggere bar godhok ngadeg terus. Apa nek ngene iki? Ambo.